tasih pinaringan kewarasan utawi kesehatan kelonggaran ingkang tundhanipun dinten wiji ingkang sampun netokaken saged silaturahim wonten Potan Tanimulya setunggal wonten Desa Gendungan Kecamatan Mesgedang Karanganyar Tentrem niki. Pisan ngaturaken kawilujengan Nggah rawuh panjenengan. Mugi-mugi kanthi tali silaturahmi menika anggenipun kula sing waune dereng kenal dadi pasederekan. Nah mugi pasederekan menika ing samangke ngantos akhir hayat tetep kula ngaku sedereke panjenengan. Ya Pak. Mangke nggih kula biyawarake teng mriku. Nggih kula berapa persen nanti sebagai kudu gaet Pak. Nek promosi iki napa sih? Marketing. Nah niku pun mangke gampil niku Pak. Mangke ampun lali nomor HP kula sing bojo kula. Bojo kula nggih wonten Pak niku. Nggih, paling ayu di antara yang tua. Pertama silaturahim kaping kalihipun sawan kula mriki sak rombongan nika badhe nyuwun senjata pitulungan kalian panjenengan terkait kalian wontenipun ilmu. Teman-teman yang saling komunikasi ini rata-rata umurnya sudah tadi Pak mantan tadi juga ngendika sudah di atas 50. Berarti 10 tahun lagi. 10 tahun lagi. Tapi usia kita kan semakin ke sana kan semakin udur. Semakin nggak mungkin akan mencangkul dan lain sebagainya. Kemudian tidak diikuti generasi muda yang menggantikan. Nah ini krisis pangan. Tapi 40 bahkan 50 tahun. Jadi nanti mempersiapkan petani-petani di zaman yang akan datang. Jadi sudah dipersiapkan sedini mungkin dari pemerintahan Desa Gendungan, khususnya yang menggagas dari teman-teman kelompok tani kelompok tani Tanimulya 1 yang ada di Dusun Ngapel Desa Gendungan.